Lah proposal menika kedahipun sampun di-print. Mangke tabuh tunggal badhe dipun cek kalian Pak Kaju. Lah niki dereng di-print. Lah nggih. Bisa menika panggenanipun nge-print dhateng pundi nggih? Cobi nyuwun pitedah kalian Mas niku. Oh, alah wonten Mas nggih. Nggih, nggih. Nggih cobi nyuwun Nggih, pitedah kalian monggo. Mas nika. Monggo Mas. Tuh. Sugeng siang Mas. Loh. Inggih, sugeng siang Mas. Nyuwun pangapunten Mas, sampun ngersai wekdalipun panjenengan. Kula Bagus lan Kula niki Rosa. kanca kula Rosa badhe nyuwun pitedah. Inggih, sumangga. Pitedah menapa Mas kalian Mbak? Panggenanipun damel ngeprint dhateng pundi nggih Mas? Oh, panggenanipun ngeprint. Inggih. Monggo, nderek kula. Dadosé mekaten. Mangke sampean lurus kemawon, mangke nika wonten lelenggan punika niku lajeng tengen mangke wonten tulisan nalen fotokopi. Oh, nalen fotokopi nggih. Inggih, nalen fotokopi. Nggih, matur nuwun Mas, sampun paring pitedah. Inggih, nggih. Sugeng siang. Sing siang. Nggih, monggo.